wong mati sing mboten mati dikersakne Gusti niku wong mati kesasar. Kaya mletik temen. Mari kan tak idoni kowe. Ganggu ae. Ora ro iki banyolan apa was iki lah. Anakmu gak ro aku seneni hati iki. Wong mbok pengertian titik, badut pitutur iki penting. Apa kowe tuwek besok badut ta ngono? Persiapan. Panggung iki kanggo nguji kawruh kesenian. Besok nek lulus ke panggung iki tuweke iso pitutur. Ora kok tuwek sik nglodrok. Endi areke emang? Ayo,